Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya senangnya dari tiga hari salam pakai kompak gitu. Kalau maksudnya pindah balik Pak Bu ya. Pokoknya betul mau oke mawon oke mana doanya kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana nih kok pakai bom telas gitu. Ya, saya umum. Alhamdulillah, alhamdulillah ya haqqa hamdi hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qulna laka inna rabbaka ahata bin-nas wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas wasy-syajaratal mal'unata fil Qur'an wa nukhawwifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Shadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an. Para alim, para kiai, pilih sepuh-sesepuh ingkang kawula bektosi, dumateng para bapak, para ibu, jamaah majelis pengajian Isra Mi'raj ingkang kawula hormati, malinggihipun dhateng kadang-kadang kawula werda, muda taruna kenya taruni, teman-teman remaja masjid semuanya yang saya cintai dan yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama Bapak Ibu, sebagaimana juga mungkin ingkang sampun kepareng matur di majelis ini, saya mengajak kita bersama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadang kula panjenengan niku nek dikon syukur niku terus bayang ngene niku ngeten iki. Aku dadak kon syukur barang iki ngopo? Lah wong kaki ben iki teko sprene lho. Uripku ki yo gur ngene-ngene wae. Dadak disyukuri barang piye ngoten iki. Lho padahal sebenarnya ngene-ngene wae kan kowe nyatane dhewe urip, betul ta? Itu juga sebuah nikmat yang harus kita syukuri. Sekalipun kelihatannya hidup ini hanya seperti ini terus-menerus, tetapi kita sadar dalam hidup kita banyak capaian-capaian yang kadang-kadang kita tidak merasainya. Kan oleh karenanya memang kita tidak perlu mengingat terlalu banyak hal untuk bisa bersyukur, karena sangat banyak sekali tanpa kita rasakan pun Allah Ta'ala sudah berikan nikmat kepada kita semuanya. Paling boten Bapak Ibu, kula panjenengan dalu niki tasih pun paringi gesang. Itu artinya kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Ta'ala untuk menambah kebaikan-kebaikan kita dan untuk menyadari bahwa kita pasti punya salah, punya dosa, sehingga kita masih diberi kesempatan untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan nikmat apalagi yang lebih besar dari sekedar kesempatan untuk kita menambah kebaikan dan berhenti serta bertaubat dari keburukan. Kula kinten kok boten nonton. Itu menjadi nikmat yang sangat luar biasa besar ingkang pun paringaken Allah kepada kita semuanya. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, malam hari ini kita bersama-sama mengadakan peringatan Isra dan Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz Hamid sudah menyampaikan kenapa kok perlu diperingati segala di pancen menungso niku kanggonan lali, kula panjenengan niku kala-kala niku lali ora kelingan. Ya, bahkan menyangkut hal-hal yang penting itu kula panjenengan sok-sok ya lali. Ora lali men kala-kala lali
lali ya kira bener. Nah nggih, pokoknya nyangkut masalah utang. Utang itu ora lali ya lali. Jadi parane karo sing utang ibu, sampeyan sing ben iki ditanggungan biangku lho jilih aku. Jare dina iki arep baleke kok baleke kok. Apa aku utang di kowe to? Ngono iki kayane iki nggih. Padahal jane yo kelingan ngoten iki. Niku tabiate menungso. Mila kita dipun emotaken supados nalikane lali niku terus kelingan meneh. Dan secara cukup luas memang begitu. Kaya misalkan ngeten Bapak Ibu nggih, kula panjenengan teng alam donya niki. Kenapa kok kita harus belajar agama? Kenapa harus kita belajar membaca, memahami firman-firmanipun Allah Subhanahu wa taala? Kenapa? Nggih. Ya, ini sekaligus menjawab pertanyaan dari seseorang yang sebenarnya sangat-sangat terkenal gitu ya, utamanya bagi kaum ibu-ibu dengan bagi TKI kali tokoh ini. Ibu-ibu itu loh sukanya kok pengajian sampai kapan pengajian itu? Ini ada yang bertanya begitu ya. Nah, kalau mendengar itu kenapa harus belajar seperti ini? Iya, sebab di antara fase perjalanan hidup kita itu sudah ada yang kita lupakan. Bahkan kalau kita mau mencoba secara mandiri mengingatnya tidak akan bisa. Mila wonten Al-Qur'an panjenenganipun Allah akan menceritakan kepada kita semuanya Bapak Ibu bahwa dulu kita pernah berada di rahim ibu kita sekalian. Lo yakin kok kita juga nggak ada yang ingat kok, nggak ada yang ingat. Kita tahunya hanya sekedar karena mungkin ibu-ibu sudah mengalami atau kalau bapak-bapak ya melihat ya, ada ibu-ibu yang mengandung dan kemudian yang dikandung itu adalah seorang bayi yang kelak akan menjadi manusia. Tapi secara pribadi kita nggak ingat apa-apa itu. Apa iya loh aku biar kita dulu ketemu ibuku, kita nggak ingat itu. Bahkan ketika Allah Ta'ala katakan ketika kita berada di rahim ibu kita sekalian, ketika Allah Ta'ala akan menciptakan kita, Allah pernah mengambil sumpah kula lan panjenengan sedaya, alastu bi rabbikum calon manungsa, kowe gelem ngakoni ora nek ingsun Allah kuwi tenan-tenan dadi pangeranmu. Ini pertanyaan yang pernah Allah ajukan kepada kita. Kula panjenengan dhewe jawabe napa? Qalu bala syahidna. Nggih Gusti Allah, kula purun nyekseni nek panjenengan menika pangeran kula satu-satunya. Lah kira-kira Pak Bu, jenengan cek kelingan kali peristiwa tanya jawab iki napa mboten? Cek kelingan. Mboten nggih. Aja kok nek jero wetenge nalikane wis lair lho awake dhewe pun mboten kelingan niku. Mboten kelingan. Aja kok pas lahir mungkin umur sekitar 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, setahun, 2 tahun, mungkin kita sudah lupa apa yang pernah terjadi dalam hidup kita. Maka Allah Ta'ala ingatkan kula panjenengan sedaya agar kita ingat kembali, agar kita mau untuk kembali kepada kenapa kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, selain itu Bapak Ibu, peristiwa Isra dan Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW ini menjadi sangat penting untuk selalu kita ingatkan, karena memang ini peristiwa yang dalam ukuran nalar pada saat itu termasuk perkara yang aneh-aneh. Beda-bedapi kalau nek dipikir nganggo nalar, disesuaikan kalian situasi zamanipun zaman semonten. Menika orang mengatakan, "Wah, ini bohong ini tidak benar ini pasti cerita yang dikarang-karang ini." Ngoten, maka berat. Sehingga wonten ngajeng kula wasaken parendikanipun Allah Ta'ala yang sering kita baca itu kan kalau Isra Mi'raj itu biasanya ayat pertama surah Al-Isra. Jangan lupa di sana ada ayat yang ke-60 dari surah Al-Isra. Apa kata Allah Ta'ala? Dan ingatlah ketika kami katakan bahwa sesungguhnya Tuhanmu itu ahata binnas.
melampaui segala kemampuan yang dimiliki oleh manusia. Ini dasar pijakan pertama yang Allah Ta'ala ingatkan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Kemudian Allah lanjutkan, wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatan linnas. Dan tidaklah kami jadikan apapun yang kami tampakkan kepadamu wahai Muhammad. Dalam beberapa riwayat dikatakan ayat ini sangat terkait kalian peristiwa Isra lan Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Illa kecuali fitnatan linnas, menjadi ujian cobaan yang berat bagi manusia. Maka kalau kita membaca tarikh, membaca sirah nabawiyah, ternyata peristiwa Isra Mi'raj ini menjadi penyaring keimanan orang-orang yang sudah mengatakan iman kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini memang Allah Ta'ala itu punya sistem yang hebat, luar biasa untuk mengenali siapa-siapa yang benar dan siapa-siapa yang berbohong dengan ucapan dan pengakuannya. Banyak cerita wonten Quran itu. Kalau panjenengan misalkan ketika Allah Ta'ala mengangkat cerita ngingingi panjenenganipun Kanjeng Nabi Daud, itu kan juga begitu. Di kalau semanten orang-orang Bani Israel itu ditindas oleh seorang penguasa yang bernama Jalut. Akhirnya orang-orang Bani Israel ini minta kepada Nabi di tengah-tengah mereka untuk berdoa kepada Allah. Wahai Nabi, berdoalah pada Allah Ta'ala, mintakan untuk kami agar diangkat di antara kita menjadi seorang raja untuk memimpin perjuangan-perjuangan kita. Akhirnya didongake tenan kali Nabi niku wau, dan Allah Ta'ala mengabulkan doanipun Nabi kala wau. Allah Ta'ala mengatakan bahwa oke, kalau kamu minta seperti itu atas tuntutan kaummu, aku ijabah. Aku akan menjadikan Taluta malika, seseorang yang bernama Talut hendaknya kamu angkat menjadi raja, menjadi pemimpin di antara kalian. Lah, dilalah Bapak Ibu, Talut ini ternyata dudu wong sugih. Talut ini ternyata dudu keturunannya wong hebat. Dia hanya orang biasa. Mulai menikah orang-orang Bani Israel bergundel kabeh. Lah kok yo Talut kok ora aku. Ngoten niku sing rumangsa duwe hak, rumangsa mampu. Kuline ngono. Padahal iki pilihane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, akhirnya wong Bani Israel iku rada kepeksa gelem dadekke Talut menjadi raja mereka. Nah, bocah kacarita Talut ngajak tentaranya dan orang-orang Bani Israel untuk berjuang melawan keganasan dan kedoliman Jalut. Mantap Pak Bu, mantap. Wetok tentarane Talut niki dampiak akeh banget. Tapi Allah Ta'ala tahu tentarane Talut sing dampiak niku jane oke kotong lompong. Mung melu tok anut guyub ning ora ngerti rembug, gudug ning ora duweni karep sing tenanan. Akhire nalikane melewati satu sungai, Allah Ta'ala perintahkan kepada Talut, iki sing melu kowe kuwi. Nabi apa ketoke wong pirang-pirang ngono kuwi. Ning janjane wong-wong kuwi oke ndredeg. Kiko nek nekat melu kowe, ruwet-ruweti perjuanganmu. Mula engko nek wis teko nggon kali kono kae, endeken sik tentaramu. Terus omong-omong. Sapa sing ngombe saka kali iki ora sak melu aku. Nggih lho. Sapa sing ngombe saka banyu kali iki ora sak melu aku. Niki napa dawuhipun Talut kepada pasukannya yang begitu banyak. Ternyata Bapak Ibu, begitu diajak lewat nggen kali niku wau, sing ngombe banyu kali lebih banyak daripada yang tidak minum.
minum. Ini Allah menyeleksi. Loh, iki wong gledek iki wong gledek, wong dipengin ngombe kok ngeyel. Nek panjenengan monggo katakan mundur Pak, monggo nggih. Kula boten larang dengan mundur nggih. Dadi niki tolong niki wong nggih anggenipun komando wonten. Akhire napa? Garek sithik biyangen sing arep melu perjuangane Tolong ajeng gantes ya Allah. Kula ajeng berjuang melawan Jalut kekuatannya luar biasa. Lah kok tentara kula garek sauprit iki pengen pripun? Allah Ta'ala katakan tenang lho. Berapa banyak kelompok-kelompok yang hanya kecil bisa memenangkan peperangan atas kelompok-kelompok besar dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha iki akhire kan terseleksi niku wae, nggih. Sing melu perang tenanan sapa, sing mung elon-elon sapa, sing mung ngilangi pekewo sapa, niku diseleksi kabeh kali panjenenganipun Allah Ta'ala. Nah, saat itu yang ikut lolos niku Kanjeng Nabi Daud alaihissalam yang saat itu masih kecil. Nah, sehingga karena Daud ini masih kecil, dalam banyak riwayat dikatakan dia kalau bawa senjata seperti yang lain-lain dia tidak kuat. Mana cara pedang itu perang-perang zaman biyen kuat, pedang itu abote boten umum, Pak. Karena memang harus kuat gitu nggih, karena untuk berperang. Lah caili arep go pedang abot banget. Rok sida perang wis menggah-menggah kele-kele no. Nah, niku tok apa Daud niki mboten kuat. Arep gawa tombak, dhuwure semono, dawane semono. Lah dhek cilik iki paling-paling dhuwure sepiro, yo ora iso. Akhire napa? Ada riwayat mengatakan bahwa Daud ini pada waktu kecil berperang bersama Talut menika membawa pelempar batu. Nek cara awake dhewe teng Indonesia niku nek teng desa jenengane ketapel utawa plinteng. Niku Daud niku gowone niku. Qadarullah pancen iki skenario-ne Allah Taala kok teko gene Jalut niku ditempukne kali Allah Taala kalian Daud kecil menika. Daud ngerti lan kae si Jalut ana-ana kae. Langsung niku tetapane dikuasa, dadi kuasane waktu diprintengne kali si Jalut niku wae. Nek bae kok akhire Jalut mati lho. Mati mung kena watu printen. Ya niku Jalut niku ngatasé penguasa yang luar biasa. Lho niku carane Allah menyeleksi begitu. Maka peristiwa Isra dan Mi'raj pun Kanjeng Nabi Muhammad SAW juga tidak jauh dari hal seperti ini. Oke wong sing percaya jarene karo Kanjeng Nabi ning janjane percayane urung tenanan. Bila dalam Al-Quran itu banyak, misalkan di surah Al-Hujurat gitu, Allah Ta'ala mengatakan ada orang-orang Arab Badui. Arab Badui itu Arab pedalaman lah, teko datang Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Terus dia ngomong, amanna Muhammad, kami beriman. Allah Ta'ala tahu nek wong iki rong iman tenanan. Nabi langsung dijauhi, Muhammad, kowe langsung ono omongane wong-wong kae. Kowe aja ngomong amanah, ning kowe ngomong aslamna. Kowe aja ngomong kami iman, tapi kamu sekedar katakan kami patuh, kami tunduk kepada wahai Muhammad. Kuwi tok wae. Mergo napa imane urung mlebu tenan-tenan ana jero atine. Dadi ngandhake iman karo Kanjeng Nabi niku tujuane mboten kok percaya tenan niku mboten, tapi sekedar mbok menawa engko nek ngaku percaya karo Kanjeng Nabi entuk fasilitas. Model wong ngeten iki awit jaman biyen pancen pun enten nggih. Dadi wong sakniki niku yo kaya wong muni karo wong liya iki ngopo-ngopo ngoten niku yo tujuane iki mung entuk fasilitas kuwi mau nggih. Pemene niki mungkin dan 2024 pemilu wah niki mungkin oke biaran niku wong muni-muni iki. Mas, aku bola-bola Mas, aku bola-bola Mas. Oke biaran. Iki betenge opo? Mek dikai amplop. Nah, kalau tim sukses. Ngoten nggih. Dadi niku. Ini dalam menika waktu itu begitu. Jadi Allah Ta'ala sudah mengingatkan demikian. Nah, ternyata Bapak Ibu, dengan peristiwa Isra dan Mi'raj ini,
orang-orang yang keimanannya memang belum benar-benar akhirnya yo bali melih ke dalam kekufurannya, karena memang kekufuran itu belum kenyang dari hatinya. Lho, mula iki wau enek sing iso wau jare ngomong wis iman gara-gara peristiwa Isra Mi'raj akhirnya ora sida iman balik kepada kekufurannya. Tapi bagi mereka yang sudah percaya betul-betul, maka peristiwa Isra dan Mi'raj ini semakin menguatkan keimanannya kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya adalah sahabatipun Kanjeng Nabi yang menika Abu Bakar. Abu Bakar niku urung kepethuk Kanjeng Nabi bibar peristiwa Isra Mi'raj niki. Nek wong-wong padha diceritani ngenani peristiwa Isra Mi'raj. Akhire wong sing pun entuk crita niku metuki panjenenganipun Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar tak kandhani. Ana sing critake ya wong Kanjeng Nabi yo crita karo wong-wong nek Kanjeng Nabi bab dilakoke saka Masjidil Haram yang Masjidil Aqsa munggah yang Sidratul Muntaha bali meneh wektune mung sewengi tok. Kanggo piye Abu Bakar? Abu Bakar tanpa banyak berkomentar, beliau mengatakan, kalau memang itu cerita dari Nabi, maka aku 100% percaya sekalipun aku belum bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Pak Buge, maka ini penting ben kula panjenengan mengke ngerti aja nganti kaya uwong-uwong sing akhire jane ngandhake iman tapi jebule atine ijin dikebaki kekufuran. Gara-gara peristiwa niki akhire imane ilang bali meneh diiseni atine kanthi kekufuran. Naudzubillah. Nah, saya menika Bapak Ibu, ada satu kata kunci barangkali yang bisa kita lihat agar kita dalam memandang peristiwa Isra Mi'raj ini dengan pandangan yang benar, tepat. Jadi begini, kalau panjenengan ketika membaca ayat yang pertama, nanti gua sebidak ayat pertama itu Allah Ta'ala mengawali firman-Nya dengan subhana. Subhanalladzi asra bi 'abdihi dan seterusnya. Subhana. Atau sipun apa subhana niku? Maha suci. Nah, Bapak Ibu, ternyata resepnya mung ngeten. Orang-orang ini akhirnya tidak mau beriman benar-benar, bahkan kembali kepada kekufuran karena mereka salah dalam mengukur peristiwa Isra lan Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, salah ukuran niku marai masalah. Nah, ngapunten Bapak Ibu nggih. Salah ukuran itu untuk sesuatu yang sifatnya dunia saja sudah serba tidak mengenakkan. Ngapunten ibu-ibu, panjenengan masak kudune gareme niku ukurane mung sak sendok. Ning jenengan paringi sak irus-irus sing gedhe kae. Niku kira-kira masakane jenengan rasane pripun niku? Wasine pol-polan gara-gara salah ukurane garam. Niku mau masalah donya niku. Panjenengan misalkan sukunipun menika wedi kae. Jempol-jempolane kaya pedal pop kabeh kok gitu, mlentung-mlentung ngono. Terus jenengan ditukokke sepatu ning ukurane mung ukuran 28. Dipaksa dikon nganggo kelakon sikile jenengan mlocot kabeh gara-gara salah ukuran. Niku mung perkara donya Pak Bung. Lah nek niki dienggo ngukur sesuatu yang sifatnya akhirat, wah bahaya. Nek ngantek salah ukuran itu bahaya. Maka wonten Al-Qur'an banyak Allah Ta'ala ingatkan kepada kita
kesalahan-kesalahan manusia di dalam memberikan ukuran-ukuran. Contoh misalkan orang-orang Arab jahiliyah itu kan menganggap bahwa Tuhan itu tidak boleh hanya satu. Kenapa? Karena dia mengukur ukuran Tuhan dengan ukurannya manusia. Mereka mengatakan begini, alam raya ini kan luas sekali. Kalau Tuhan itu hanya satu, mesake Tuhan tele-tele ngurusi alam semene ambane. Itu berarti kan Tuhan diukur kanggo ukurane menungso. Lah nek menungso aja kok ngopeni sak donya iki, ngopeni gaweane dhewe kadang-kadang tele. Wong iku ukurane menungso. Maka akhirnya orang Arab jahiliyah mengatakan, oh kalau begitu Tuhan itu harus banyak, biar berbagi tugas. Pitik di Tuhan dhewe, wedhus di Tuhan dhewe, sapi yo di Tuhan dhewe, kangkung yo di Tuhan dhewe, topolan yo duwe Tuhan dhewe, ben Tuhan gaweane enteng. Lha iku gara-gara salah ukuran ngono wae. Lah nek kantek niki diterake ngeten iki lha yo cilaka to, Pak. Lah misalkan niku kabeh-kabeh do duwe Tuhan ngoten niku. Terus awake dhewe menungso niku ning arep mangan sate kambing sok kapan coba kula teko. Oh, gitu. Mergo wedhuse duwe Tuhan kok. Jenengan agek nyekel wedhus arep dibeleni. Bek, kaperan karo Tuhane. Tuhan, aku arep dibeleh karo menungso. Akhirnya Tuhane wedhus mudhun. Kula panjenengan ning arep beleh wedhuse niku wau dilawan karo Tuhane wedhus. Kira-kira awake dhewe kalah apa menang? Ya kalah awake dhewe. Aja kok Tuhane wedhus, jenengan iki lho dimusuh karo wedhus werok ngono kae. Jenengane kalah kok. Oh, iki ya. Jenengan mungkin tau kalah di kula pun tau kok. Nggih. Kon beleh wedhus kok niku wedhuse dilombrong wedhi kok. Urung sito tak beleh niku tak tuntun kula ditutup kula ngetang kok. Nggih. Kita tak tuntun niku ngerti kok kula lutuk kok niku. Sikil kula disundang niku kula tiba. Iki musuh wedhuse kuwi. Lah nek iki musuhe Tuhane wedhus, napa mboten gegirisi coba? Nggih. Lah nek modele ngono terus kapan menungso nek arep mangan sate kambing? Anggere boleh wedhus Tuhane wedhus nesu lah ngoten ta niku. Niku gara-gara salah ukuran. Mula akhirnya pemahamane kleru, pemahamane sesat ngoten. Padha kali misalkan itu melih, enten gen surah Al-Muzammil insyaallah, nggih. Itu kan Allah Taala mengatakan bahwa penjaga neraka alaiha di atas atau penjaga neraka itu tis'ata asyar ada 19. Oh terlihat sing jaga neraka kuwi ana 19. Nah ternyata Bapak Ibu krungu ayat iki Abu Jahal, Abu Lahab sing somben ning akhirat bakal dadi Abu Gosok niku tenan nggih. Leboke neraka lah wis arep apa meneh nggih. Dadi Abu Gosok tenan niku. Iku terus yo napa? Kae lho rumono. Muhammad ngabarke jare Tuhane duwe neraka, ternyata neraka sing lumbung mung 19. Lah kok kowe rumangsa apes musuh wong 19 padahal kowe wong pirang? Lho, iki Abu Jahal Abu Lahab niku. Nanti rumangsane 19 niku ukurane menungso. Lah Abu Jahal Abu Lahab sing kafir kan kae banget to. Niku kira-kira 19 niku dikeroyok wong 100 ngono, apa ya ora kalah sing 19 niku wau. Niku pikirane dhewe ngoten niku wau. Bahkan ada di antara mereka orang yang dikenal sebagai orang yang paling kuat, kemudian mengatakan apa neraka Tuhan Muhammad sing lumbung 19. Oke, sing 17 urusanku, sing loro keroyokan bareng-bareng kematian ra undur nggih. Lho niku mergane apa? Salah ukuran. Iki ukurane malaikat, Bro, kudu ukurane menungso. Betul lho, nggih. Lah nek menungso 19 yo kalah dikeroyok 100. Lha iku ukurane malaikat kok. Malaikat itu pemandangan yang digambarkan. Kanjeng Nabi Muhammad SAW kan diizinkan Bapak Ibu untuk melihat malaikat Jibril dalam bentuk aslinya. Kita jenengan pengen apa betul Bu delok malaikat dalam bentuk aslinya, ngoten pengen apa betul? Tapi pengen apa betul Pak Bu?
Waduh men kabeh iki tak jawab pengen ya kepiye ora pengen kok jane pengen ngoten nggih. Kira-kira nek pengen, nggih mboten apa-apa, jenengan justru pawon. Kula pengen mboten masalah. Cuma masalahnya ngeten. Nek Kanjeng Nabi Muhammad niku diizinke iso delok bentuke malaikat Jibril. Tapi nek awake dhewe ketoke ning diizinke niku mung delok bentuke malaikat Israil tok. Masalahe niku lho nggih. Dadi nek jenengan kepengin tenan ya monggo ngoten lho. Kula pokoke pengen ngoten nggih. Dan niku nek awake dhewe iki paling-paling engko ngertine malaikat Israil. Ngoten nggih iki gambarane ngoten. Jadi Kanjeng Nabi kan pernah diperlihatkan oleh Allah Ta'ala malaikat Jibril dalam bentuk aslinya. Para ulama sepakat mengatakan 2 kali. Yang pertama adalah ketika menerima wahyu Al-Quran di awal-awal, dan yang kedua adalah pada waktu Isra dan Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menikah. Ini adalah 2 kali Nabi diizinkan untuk melihat Jibril dalam bentuk aslinya. Kalau selain 2 ini, Jibril datang biasanya membo-membo menjadi seorang manusia. Kaya nika pun hadis tentang iman, Islam, ihsan. Itu kan ada seorang laki-laki yang datang di majelisnya Kanjeng Nabi. Laki-laki itu rambutnya sangat hitam, pakaiannya sangat putih. Niku sing teko niku wae. Niku ketoke nek menungso iki umur-umuran rada tuwa ngoten jaman saiki kok ora mungkin niku nggih. Nek sakniki yo lambine yo sirahe putih kabeh niki ngoten nggih. Niku sing teko niku mawon. Terus nyedak kalih Kanjeng Nabi. Bertanya tentang Islam dijawab. Bertanya tentang iman dijawab. Ternyata dia membenarkan jawabannya Kanjeng Nabi niku wae. Bareng kiai itu pun lunga, para sahabat dalam kepenasarannya ditanya oleh Kanjeng Nabi, kalian tahu tidak tadi yang datang siapa? Sahabat mengatakan Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Terus Nabi mengatakan innahu Jibril. Dia tadi adalah Jibril atakum yang datang pada kalian yu'allimukum dinakum, mengajarkan kepada kalian agama kalian. Niki mau Jibril tapi wis wujud menungso. Tapi nek wujud aslinya hanya 2 kali. Ada riwayat yang menyatakan Jibril ini didelok Kanjeng Nabi agek sewiwine separuh. Niku pun nutupi jarak antara atas bawah di sebelah barat sana. Jadi kulon niku wis ora iso didelok ketutupan separuh sewiwine Jibril. Niku agek separuh wis semono. Lah urung awake urung sewiwine sing separuh meneh. Gendah kaya apa gedene. Nah ngoten lho nggih. Lah nek niki ngantek cacahe 19, apa sing iso dilakoni menungso? Lah wong sintoke mungkin wis ra iso ngapa-ngapa kok apa meneh niki ngantek 19 sing jaga nerakane Gusti Allah. Ngoten nggih. Niki mergo napa? Salah ukuran. Maka Bapak Ibu, dalam kita memahami peristiwa Isra dan Mi'rajipun Kanjeng Nabi, monggo gunakan ukuran yang pas. Bagaimana kita mengukurnya? Ingat, peristiwa Isra Mi'raj itu ojo diukur dari ukurane Kanjeng Nabi, tapi ukurlah dari ukurane Gusti Allah. Ngoten lho nggih. Dadi nek Kanjeng Nabi yo kon aku kok Masjidil Haram, yang Masjidil Aqsa, munggah Sidratul Muntaha mundur meneh wong saka ngintok yo nek cara wong Arab musmakul gitu. Ora ketemu nalar. Yo ngoten. Tapi nek ukuran Gusti Allah Subhanahu, Allah Maha Suci dari segala kekurangan dan segala kelemahan. Apa sing ra iso dilakoni karo Gusti Allah? Ndak ada.
Kalaupun beliau memperjalankan hambanya yang bernama Muhammad ini sedemikian rupa perjalanannya, wong Gusti Allah ngono lho bro, ya iso. Maka lho, ini ukurannya biar pas. Maka di lanjutan ayat ini pun kan cetok. Allah Ta'ala mengatakan linuriyahu min ayatina, agar kami tampakkan kepada Muhammad dari tanda-tanda kekuasaan kami. Jadi ukurane wis ukurane Allah, nomor loro ukurane ayat, tidak sekedar ukuran sunatullah yang biasa. Ngoten nggih. Dadi niku nek kanggo sunatullah biasa yo munggah rono ora nggo tabung oksigen niku yo mati, ora iso abekan kok. Niku nek kanggo ukuran sunatullah biasa. Tapi niki ukurane ayat. Nek pun ayat niku akale kadang-kadang dijak mikir wis angel, ora nyanda. Contoh Pak Bu nggih, contoh niki. Geni kalih banyu itu adalah dua benda yang saling bertentangan. Ketika ada api digrujuk kanggo banyu niku biasane genine mati. Ngoten nggih. Niku ukuran sunnatullah biasa seperti itu. Tapi nek pun ukurane ayate Gusti Allah Ta'ala iso wae geni karo banyu bercampur dan tidak saling mempengaruhi satu dengan yang lain. Napa enten to Pak? Dengan nang browsing teng Google nggih. Ada gunung berapi yang berada di bawah laut. Coba pikirin dengan pripun nggih. Gunung berapi ini masih ada lava pijarnya, ije ono genine, dhuwure ono banyune. Lah kok genine nggon gunung berapi ora mati-mati, digrujuk banyu pirang-pirang saka laut. Ukurane ayat, Bro. Wis ora sunatullah biasa. Iki ayate Allah. Padahal lho, nggih. Iki kula dengan ukurane gen pas, ben bener. Paling misalkan yang naminipun toyo itu kan benda cair. Kalau dia dicampurkan, maka dia akan bercampur satu dengan yang lain, kan menyatu menjadi satu. Umpama dikei rasa, rasane mesti yo gabung siji karo liyane. Jenengan damel teh, pun paringi gendis, akhirnya rasane legi. Nah ini legi napa boten coba protokan ini. Alhamdulillah. Nggih, lagi alhamdulillah. Nggih. Nah, nggih. Jadi damel teh ngeten dikai gula rasane legi. Niki misalkan yen teh niki mau dicampuri banyu putih sementen iki, kira-kira rasa legine ilang apa mboten? Ilang. Ilang wong niku campur dadi siji kok. Niku sunatullah biasa. Nek pun kanggo ayate Allah ukurane iso wae Allah Ta'ala misake sing ana ngisor iki wedang teh legi digrujuki dhuwur banyu putih ora nyampur karo wedang teh. Niku nek wis kanggo ayat. Dan itu ada yang skupnya lebih besar. Allah Ta'ala mengatakan, apa kamu tidak melihat bagaimana kami memisahkan laut? Separone kene banyune tawar, separone rono banyune asin. Wis akeh niku nek memahami kanggo sunatullah biasa ora nyanda. Nek pun ngeten iki awake dhewe menggunakan ukuran ayate Gusti Allah. Mboten Pak nggih, monggo niki ben kula panjenengan tidak ada keraguan tentang peristiwa Isra lan Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo diukur kanggo ukuran sing pas niku wae. Nah, salajengipun Bapak Ibu, peristiwa Isra Mi'raj menika sejatosipun paling tidak ada beberapa hal yang perlu untuk kita ambil sebagai hikmahnya. Yang pertama Bapak Ibu, Isra Mi'raj ini adalah menjadi salah satu pembuktian saking ngarsanipun Allah Ta'ala
kanthi ginakaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa hidup manusia itu tidak hanya di dunia ini saja, tetapi nanti ada kehidupan selanjutnya yang berakhir pada namanya kehidupan akhirat. Dibuktekne kali panjenenganipun Allah Ta'ala. Maka Nabi dari bumi ini, dari dunia ini diangkat ke langit sana, dituduh kali Allah Ta'ala ono neraka, dituduh kali Allah Ta'ala ono swarga. Padahal swarga neraka itu adalah hal-hal yang sifatnya akhirat. Nah, mila monggo Bapak Ibu, yang pertama ini kula panjenengan kelingan urip niku ora gur enek kalam dunya. Awake dhewe soben akan menuju pada fase penghidupan berikutnya di alam barzakh, dan kemudian nanti kita akan masuk sampai nanti di alam kehidupan akhirat. Ini dibuktikan oleh Allah Ta'ala. Ya tidak perlu kita protes, lu sing dikandani sing dikei ngerti kok Kanjeng Nabi tok piye, aku kok ora. Ngoten nggih. Lah pertanyaane, nek kowe kok dijak iki kowe kuat apa ora? Ngoten kok masalah iki. Gak kowe dijak mebur banter banget. Lah wong kowe adem-adem wae ki mau jare Sagamit masuk angin ngono lho, gitu. Ya kok pengen kayu munggah rono. Ngono kaine baru bus ngono, malah angine mlebu awakmu kabeh mati kowe ngono. Ya dadi kula panjenengan ora usah protes. Yo Kanjeng Nabi yang diberikan hak untuk melakukan pembuktian itu. Tapi monggo panjenengan yang pertama ini kita ingat bahwa hidup kita ternyata tidak hanya di dunia saja. Allah buktikan nanti ada kehidupan akhirat. Mula monggo urip teng alam dunya iki hati-hati. Ya, hati-hati betul. Ojo sampai naik dhewe, jangan semaunya sendiri. Tetaplah ikut kepada ketentuan-ketentuanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Monggo nggih. Wong ning alam dunya kok. Ngalam dunya niku endahe, senenge, enake kabeh terbatas dan semuanya semu. Kalau nanti kita terangkan, jadi enake dunya iki mung sepiro to? Nek para ulama ngaturaken fana dunya wa tasarrufu ahwaliha. Dunya iki bakal rusak lan enak-enake dunya kuwi ana watese. Panjenengan kunjung Bapak Ibu, niku iso krasa seger tenanan. Niku nek pas ngelak tur kae paling-paling sak gelas semeten iki. Wah, niku mobilnya seger tenan, enak rasane. Tapi jenengan tambahi melih sak gelas, rasane enak, sudo, segere sudo. Tambahi sak gelas meneh dadi 3 gelas, enake sudo, segere sudo. Tambahi 4 gelas niku malih ora enak, ning yang weteng kemplung-kemplung. Lah ngoten kan niku. Lha niku kenikmatan dunia. Ora penak nek mobil kokean niku. Nah, mergo kula nate, Pak. Nggih. Dadi kula niku biyen kan berat badan saya sempat sampai 98 Mas Budi. 98 Mas bayangke. Dhuwur kula mung semene, bobote 98 kilo. Nek mung mulih baca kok niku kula. Nggih, Pak. Kula konsultasi pengen nguduke berat badan. Lah niku dikon ngombe sedina sewengi 4,5 liter. Wah, kula batin dapat nasibku ngumpuli sapi aku ngono lho. Sapi kan digeronggong nanti kan arep dibeleh. Lah aku kok sedina kon ngombe semono. Tapi ya alhamdulillah Bu. Ya Pak Yonanto rekoso, tapi ternyata waktu itu sempat bisa menurunkan berat badan saya dari 98 menjadi 75. Wah hebat itu. Ning isine mau nguyok wae. Ayo 4,5 liter sedina ngoten gitu. Jadi kuwi. Jadi enak niku pun sudah perkokokean niku wae. Makan itu enaknya seberapa sih ketika kita lapar, dan makannya itu ya dalam porsi yang sedang saja niku enak. Nek jenengan tambahi meneh dahare, rasane enak mesti sudah. Tambahi melih dahare, rasane enak, suwe-suwe ilang. Wong niku sesuatu sing sifate dunya, ngoten lho.
Bahkan kesenangan dunia itu kesenangan yang semu. Ini kalau dengan beberapa tahun ya, orang-orang metu-metu mergo corona, bahasa ini corona pun hilang. Alhamdulillah, mugi-mugi saestu awet saking izin lan ridhanipun Allah Taala, bahwasanya awake dhewe pun bebas. Akhirnya wah awake dhewe semua ora piknik karo piknik ben bahagia. Kok tak ngerti. Apa nek piknik ya terus bahagia tenanan, rong karuan. Lho, dulu kan ketoke pikniknya nyatane siji, senengane golek gratisan. Kalau sudah begitu, bayar to bayar rasa wae. Berarti piknik itu bukan sesuatu yang menyenangkan. Loro, nalikane piknik, ana nggon tempat piknik iki lho, arep jajan wae hitung-hitungane jlimete ra jamak gitu. Wah malah banget itu kuasta. Ngerti tulisannya nggon warung, ya Allah es teh 8.000 ngono gitu. Kadang Solo 2.500 nek kene bulan masa 8.000. Wis prasido bae. Ala piknik nek kelak diwangi ngempet kok iso bahagia kok gitu kok. Gitu. Lha gitu. Hitung-hitungane jlimete ra jamak. Loh, begitu mulai piknik, mungkin yang kono ayo digo tuku apa, teko omah, jipuk dompet dibuka, gede-gede, duit kumpul ketek ya, ngono kok piknik bahagia kok ngerti. Loh, niku lak semu to Pak niku nggih. Ya karena makanya semu dunia itu, mula kenging napa kula panjenengan kok banyak yang hanya mengejar dunia saja, lupa bahwa ada kehidupan akhirat. Niki lho, monggo kula panjenengan diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan peristiwa Isra dan Mi'raj ini. Nek ra percaya sak liyane ana penguripan donya, ana penguripan akhirat, yuk nabimu, rasulku tak jae kita buktekke sekabehane. Lho Kanjeng Nabi nyriosaken dhateng kula lan panjenengan sedaya menika. Nggih monggo, ini penting sekali untuk kita perhatikan. Yang kedua Bapak Ibu, selain bahwa Allah Ta'ala memberikan pembuktian kepada kita kehidupan tidak hanya ada di dunia tetapi nanti ada kehidupan akhirat, ternyata untuk mendukung kebaikan dan kemaslahatan hidup kita baik dunia itu ataupun sampai akhirat nanti, kita membutuhkan sesuatu yang tidak boleh kita tinggalkan dan tidak boleh kita anggap remeh. Sesuatu itu apa? Tentu hasilipun Isra lan Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih menika wahyu kepada Kanjeng Nabi dan kita sebagai umatnya untuk menjalankan sholat dengan sebuah kewajiban sehari semalam sebanyak 5 kali akhirnya. Ini Bapak Ibu, jadi kalau panjenengan iki ana urip donya, ana urip akhirat. Nek kowe pengen donyamu jare, pengen akhiratmu jare, mula hasilnya pembuktian dalam Isra Mi'raj ini yang berupa perintah salat monggo dipun laksanakaken kanthi sami. Bapak Ibu, mungkin kalau panjenengan bertanya, lah nek salat di donya ki apa to efeke? Lah nyatane kono-kono kae lho, wong ora salat nyatane yo jek urip, gitu. Malah kono-kono kae salat ora tau, maksiat totokan, wis tuwek ra mati-mati. Lah tanggamu ki salate wapi, ra tau ninggake tumindak eleh, 40 tahun malah mati. Lah kadang apa dhewe kan protes ngoten niku to. Nggih, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Taala, masalah mati dan tidak mati niku pancen bukan sesuatu ukuran untuk menunjukkan bahwa apa yang kita lakukan itu benar-benar bermanfaat untuk kita dalam kehidupan dunia. Agama ora iso diukur nganggo ukuran-ukuran kaya ngoten niku wau. Yang pertama itu. Yang kedua, siapa tahu tanpa kesadaran kita bahwa kita misalkan kok ngantek teko umur 40 tahun itu juga gara-gara sholat yang kita kerjakan. Mungkin kalau kita tidak kerjakan sholat, mungkin 20 tahun kowe wis mati, mungkin 15 tahun kowe wis mati tanpa kita sadari.
karena fakta-fakta ilmiah tidak bisa dibantah Bapak Ibu ya. Sholat yang kita lakukan ini Masya Allah fadilah keutamaannya untuk kehidupan dunia kita sangat luar biasa. Ada satu contoh, saya baca sebuah tulisan terkait dengan penelitian ya. Orang yang terbiasa mengucapkan lafaz Allah, Allah, Allah ya, itu memiliki harapan hidup lebih panjang dan badan yang lebih sehat daripada mereka-mereka yang tidak pernah mengucapkan lafaz Allah itu. Kenapa demikian? Mergo ternyata tenggen tutuk kula panjenengan itu tersimpan semua simpul-simpul saraf komplit di dalam seluruh tubuh kula lan panjenengan sedaya. Mula nek wong niku kok untune sulaya niku biasane berpengaruh kepada yang lain-lain. Wonten rencana kula niku mripate blawur nggih mboten iso dienggo nyawan. Diperiksake nyanggone dokter mata teko mriko mung ditekoki jenengan lara untu nggih niku Pak dokter nggih pun jenengan mantuk untune mang tambani sing lara mripate karo untune ning doktere mata kongkon sekedar nambani untune mungkin nek untu jenengan mari mripate jenengan balik melih cetha nyawa ngoten tok iki bae lho jenengan dhewe enten apa nika pelawak nggih Mas Topan kali Mas Lisus itu salah satunya kan meninggal karena apa? Ada pembengkakan gusi. Lho niku tengah mriki Pak, nggih. Kulo pancen kudu hati-hati tenan iki merawat mriki niku hati-hati. Lho nek Islam itu mensyariatkan kita untuk siwak niku jare ya luar biasa. Hati-hati betul. Tangga kula sing termasuk sederek nggih. Niku kan ya piyambake niku jare ya nek cara apa nggih umunine karo awake ngono niku ketoke kaya ya ora. Nek nadyan ngoten, dhek niku paling wedi karo suntik ngono nggih. Awake buabah niku munine iki yo suarane gemotan niku. Nek karo suntik iki wedi. Satu saat Bapak Ibu lara untune niku kok. Nggih. Dijambake ora gelem jak nyang rumah sakit ora gelem nggih. Pokoke wegah. Nek buandeng lara ning untu iki kebiyangan tenanan. Akhirnya nopo pun kepeksa deh, wis yang penting pokoknya untuk pusing loro dan dicabut kita mari. Akhirnya gelem dibawa tenggene dokter. Nah ternyata nek ajeng nyabut kan kudune kan untune sing loro niku pun mari dhisik. Biasanya dicek dituthuk ngoten nika. Kondangan, mana ta? Ya tuthuk. Tuk, saya sakit Pak. Boten, tuthuk meleh. Tuk sakit Pak. Boten. Soale iki loro banget niku. Mung beteke supaya ora dawa-dawa gendang dicopot dan lari karepe ngoten nggih. Angger dituthuk tekoki saya sakit Pak pun matur pun boten lara, pun boten lara. Akhire teng doktere dicabut untune niku wau. Langsung gletak kelenger tenan. Nggih. Kelenger pala oprak kirang-kirang dito. Lha niku gara-gara untu tok niku. Lho, nek kula panjenengan dengan menyebut lafaz Allah saja bisa menyebabkan hidup kita lebih baik, lebih sehat. Apalagi kalau kita lengkapi dengan gerakan-gerakan sesuai dengan petunjuk dari pencipta kita di dalam kita menjalankan sholat. Masya Allah luar biasa. Ada penelitian lagi, ya. Di dalam kepala kita, otak kita itu ada satu bagian yang dia tidak akan teraliri oleh darah secara maksimal kecuali ketika seseorang dalam keadaan bersujud. Jadi nek ngadeg biasane iki niku darahe teng bagian otak niku wau niku ora iso maksimal. Saiki nek wong-wong ngeten iki biasane dirontok lelah, loadingnya lama. Nah, cara dunia maya itu ternyata dengan sujud itu akan mampu untuk membawa darah itu memenuhi ruangan itu, membawa oksigen yang sangat banyak dan itu ternyata menjaminkan kesehatan daripada orang tersebut. Alhamdulillah. Dudunya Bu, ini penting sholat itu, ini secara fisik. Secara rohani Bapak Ibu, sholat ini bernilai sangat luar biasa kanggenipun kula lan panjenengan.
Dunia yang kita jalani ini penuh dengan berbagai macam problem, dengan berbagai macam masalah. Kalau nek wong ora kuat ngadepi probleme, ngadepi masalahe, entekane terus linggih metenger, ngoten niku nggih, ketok ngalamun suwe-suwe terus mesam-mesem dhewe, guyu-guyu dhewe alias kentir. Ngoten nggih ta. Niki nek ora kuat, maka sholat itu menjadi salah satu yang menetralisir pikiran kita dari segala beratnya tanggungan beban hidup. Yo nantianto sholat ora iso ngasih tang, ngoten nggih. Ning minimal yang kita lakukan dalam sholat itu sementara bisa membuat pikiran kita ludak, manahipun jembar, dengan begitu bisa berpikir dengan baik untuk mengatasi masalah yang sedang dihadapi. Ngoten lho nggih. Kula nek cara niki mau termasuk Isra Mi'raj itu kan juga penting, Pak. Karena Isra Mi'raj itu terjadi ketika Nabi sedang mengalami kegundahan yang luar biasa. Pun wastani sebagai Amul Husni, tahun kegelisahanipun Kanjeng Nabi, ditinggal meninggal oleh istri tercintanya Khadijah binti Khuwailid, ditinggal meninggal oleh paman tercintanya, diboikot ekonomi oleh orang-orang kafir. Mang bayangke kaya ngopo rekasane, kaya ngopo bebane Kanjeng Nabi luar biasa berat. Maka akhirnya di-Isra Mi'rajkan dengan hadiah berupa sholat. Niki paling tidak betul sanepo datang kula panjenengan, sholat yang kita lakukan kalau kita jalankan dengan benar, dengan baik, ini akan mampu menjadi sarana kita untuk curhat kepada Allah Ta'ala, meringankan dan melepaskan segala beban dan masalah dalam kehidupan kita. Dan itu gak bisa dipungkiri, Pak Bu. Wong sekedar cerita niku pun marai ayem teng ati. Terus apa bener? Sekedar cerita. Kula pengalaman, kula niku pernah ada ibu-ibu dua. Niku anggere liwat ngarep kula ngiku, liwat ngarep kula ngiku. Mungkin nek kula enek, mboten niku terus matur, "Ustaz kula mampir di kantor boten." Monggo katuran mampir teng nggen kula. Begitu mampir linggih, piyambake mung napa? Cerita. Ustaz, kula ngandungake laten napa Bu? Kula ngadepi bojo kula niku pun abot tenan. Cerita ngenani sing lanang nggih. Yo kula yo ora iso napa-napa, Pak Bu. Kula yo muni sing sabar nggih Bu, ingkang sabar. Mugi-mugi kadharan panjenengan kathah. Kula munine mung ngoten tok, cerita metu nangis-nangis kula munine ngono tok. Lah kula nawani jasa liyane kula yo mikir-mikir kok. Misalkan kula nawani jasa, tenang kok Bu, mungkin bojone jenengan kapan-kapan kepethuk tak kamplengane, misalkan kula nawake ngono. Lah wong aku rong tau ngerti bojone lho. Lah aku nek ketemu ternyata ana awake gedhe dhuwur, dipetekol-petekol, lah sing remuk nak kula, aku lho nggih. Kula yo ora iso menawarkan solusi itu. Kula mau kandhake sabar Bu, tawakal ndonga kali Allah Ta'ala. Setelah beliau cerita panjang lebar nangis-nangis itu, beliau mau pulang apa yang dikatakan, Ustaz matur nuwun nggih, jenengan pun purun ngrungokke cerita kula nek pun bar cerita ngeten iki nyangati plong, yang pikiran enteng sekalipun burung enek solusi. Lho niku kate wong loro niku sing kula tengen kula. Nggih. Lho ternyata sekedar seperti itu Pak Bu, niku nanti terus longgar banget, betul lho. Lah wae dhewe nek duwe masalah-masalah niku monggo jangan kemana-mana. Kembali kita kepada siapa? Kepada Allah Ta'ala. Lantaran napa? Salat niku wau, gitu. Nek mungkin rambut jenengan nyandai, anggere nek wong salat kan nangis-nangis kita kandhani. Lah apa to? Si akeh lho salate nganti nangis-nangis. Lah apa to? Berarti beban uripe mesake yo. Apa biasa berarti yo ngono. Yo ora karuan gitu. Itu tidak selalu terkait dengan beban hidup. Ya wong cedak tenan karo Allah Ta'ala ya iso nangis-nangis tenan. Tapi kan gini pun yang punya problem-problem ini, salat ini sangat luar biasa. Betul nggih? Monggo. Yang kita ini ada masalah apapun itu tidak sampai membawa kita kepada kondisi yang merugikan. Kata Pak Bu iki dunya iki. Nah, akhirate napa? Melih
akhirat, Nabi mengatakan hal yang pertama nanti akan dihisab oleh Allah Ta'ala dari seorang hamba adalah sholatnya. Kalau sholatnya baik, insya Allah semua amalnya akan dijadikan baik oleh Allah Ta'ala. Tapi nak sholatnya misalnya terus mesti dimestake, berarti amalia ya Allah. Karena Allah sudah mengatakan sholat itu tanha anil fahsya'i wal munkar. Kata dia bila monggo yang kedua ini Bapak Ibu, dari Isra Mi'raj Allah Ta'ala seakan memberikan solusi kepada kita. Kowe uripmu nek donya, uripmu ning akhirat, ben uripmu loro-loro ning mlaku kanthi sae, aja lali, nggih. Aja tok tinggalke apa sing tak paringke marang kawulaku, marang hambaku, wahyu arupa nindakake ibadah salat. Monggo insyaallah hidup kita dunia akan baik, akhirat juga akan baik. Amin Allahumma amin. Maka sesuai tema menika, monggo nggih salat dilakoni. Nah, kadang-kadang pun sregep ngaji, pengajian mangkat terus, tapi rong salat, monggo sakniki dicoba. Dereng saged niku Pak, latihan, nggih. Lho latihane pripun jenengan melu jamaah pun mangkat sing mawon urung apal rapale, urung apal dungane ra apa-apa, melu sing gerakan-gerakane. Kita belajar dari nol saja, nggih. Lho, mungkin pun mundak sintek. Yo nek diukur nek boten diukur, kemauan kita sudah dicatat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena memang kemampuan orang itu beda-beda, Pak. Tenggen kula niku wonten simbah-simbah. Tapi Masya Allah jamaahnya kula kali beliau, kula kalah. Kula sregep beliau. Karena apa? Saya tanya, jenengan kok sregepen jamaah atau Mbak? Kula wedi nek salat kula mengke salah kok, Mas. Jadi melu terus. Dan ternyata betul, kalau sholat sendirian, beliau mesti keliru. Ya, karepe niku yo teko kadang tak karo masjid, melu tak karo masjid. Tapi rakaat kedua, bangkit dari sujud kedua kadang Allahu Akbar, langsung bablas rukuk meneh. Ngoten niku lho. Dikandani ping 50 butet yo ora pale. Yo pancen kemampuane teko semono. Kita belajar Pak nggih. Isone sing diapalke apa kangge niku ora masalah. Dengan punten kula niku nyangoni sibuk kula almarhumah karena beliau orang kuno nggih mboten iso maca mboten iso nulis. Niku mung kula sangoni hafalan Al-Fatihah kalih Al-Ikhlas kulhu niku tok nggih. Wis mboten kula sangoni liya-liya mergo bijak ngapal kriya nggih pun budhet nggih ngoten niku nggih. Pun loro niku mawon. Lah niku nek bar Fatihah ya macane kulhu meneh nggih mboten napa-napa. Kula ngoten wong kemampuannya sampai di situ. Perkara mati. Atau coba nek imami kok isone kulhu tok, niku kadang-kadang yo marai ruwet. Ya nek anekdot tadi kok cerita, di satu masjid kebetulan ada dua orang. Yang satu ini Pak Imam, yang satu ini jari orang patut imam ning semangate oleh. Ning mung duwe hafalan surat kulhu niku tok. Satu saat imame niku berandakan itu hadir. Akhirnya jamaah niku yo muya-muya sing di semangat niku imami. Padahal dia itu duwene mung kulhu niku wae. Akhire kepeksa dhek maju imami. Rakaat pertama lancar, gitu. Al-Fatihah kulhu. Rakaat kedua bar maca Al-Fatihah mulai imame sing ganten niku wae pikirane dadi bulet. Aku mau bar maca kulhu. Mosok rakaat kedua maca kulhu meneh. Ki oleh apa ora? Lah nek ra oleh aku kok terus maca surat apa wong apalku mung kuwi. Akhire imam niki mau mantep yang buri terus dheweke ngomong para makmum ngapunten niki misalkan kula maca kulhu melih angsal napa boten makmume kabeh muni angsal sak masjid bakal kabeh salate niku. Jenengan imam mosok ya apane mongkul kulhu ngoten iki. Tapi nek kok sangu-sangu pribadi kula panjenengan ya apa-apa. Ya semampu kita. Karena nggih monggo niki kita mencoba untuk belajar ayo sholat. Gitu menika nggih Bapak Ibu. Kula kita menika kemawon ingkang kita aturaken kali menika. Semoga ada manfaatnya khususnya kepada saya supaya Bapak Ibu dengan sedaya bersamaan dengan taufik dan hidayah dari Allah Ta'ala kita diberikan keimanan yang sejati oleh Allah Ta'ala terhadap apapun yang harus kita imani di dalam agama kita ini. Dan yang kedua, semoga
semoga Allah Ta'ala berikan kekuatan kepada kita untuk menjalankan kewajiban sholat ya, yang merupakan hasil Isra Mi'raj, dan semoga Allah Ta'ala berikan kita kekuatan untuk bisa istiqomah di dalam menjalankannya. Amin Allahumma amin. Moga saderengipun tutup sesarengan kita direkaken nyuwun sedaya dumateng asradipun Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in warhamna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi. Allahumma a'inna 'ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma arzuqna rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan fihi innaka antal khairur raziqin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna wa dhurriyyatana min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Qur'an. Allahumma ij'alna muqimis shalah wa min dhurriyyatina ya rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma sallimna min afatid dunya wa min adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata daimah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Pengaturan semanten kakak kirang langkung ibu yang pangapunten. Kalau Bekasi subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.